Mikul kayu bolong. Tempat penyimpanan kayu. Ya.
Ukur wit. Santai nih. Tumpet cangkemmu Ya, lho. kok iki? Kok nggih? Mana gedangnya apa bang ya? Kesel lho. Pak ini kesel Pak ini. Tukang kecil nanti keselnya. Iya, Bang ya. Apik. Kali apik iki. Abang. Dadi ngene apik-apik. Ya alas kali. Kalau nama joglo diketok dhisik kaya ngono. Kok dhisik iki paling kok. Nek kurang ali kae. Ini rada lurus. Iya apik kok. Ini kok men. Iya. Ora enak, Jok. Ini sare. Kene gedang. Tenang. Ketek. Ya ketek. Aduh mana ketek ya ra gelem. Mbah. Mbak. Kadang